Hai guys, selamat pagi. Iya ning kene pagi. Iki aku wis toto-toto arep balik nang ngene Tuban. Iki aku ngecek-ngecek ning kamar piye nek sing carry. Wis siap kabeh ning mobil. Kok bakalan tak spill. Oke. Bye. Ini sama pamitan arep pulang Tuban. Anda tak pamitan om. Nggih. Hati-hati. Nggih, pamit rumiyin, Bu. Nggih. Dolan ini nek. Nggih. Iya tuh, aneh sih lo. Kok nangis? Saling sulung tembakong. Salim Mbak Mama Salim. Loh. Dikira ditinggal. Enggak ditinggal. Bye. Naik asine cuman kok tahu biak-biak kan asine mau ora pinggir karo anu ini kok dicelok Pak ambungane. Ai, Mbah Bong. Kenapa? Gimana Salim? Bye bye. Bye-bye. Assalamualaikum. Itu bye-bye. Bye. Iki guys, perjalanan arep pulang ning ngene Tuban soalnya besok wis balik ndek Surabaya. Iya Mas. Hai. Iya nak. Iki ning kene iki dataran tinggi guys. Tuh. Cek asri, cek adem. Terus tumbuhan ning kene iki pete, kopi. Aneh ya. Nyapa? Asene ya. Enak ya. Ya koyo wingi to, dienggo mendhet ngonoan. Iku dadi anu sebenarnya. Nyapa? Servisnya. YouTube channel iki ikut cedhak komen to. Masalah negara sih Mang wingi. Kan 6 bulan. 6 bulan. Iya, 6 bulan. Bye. Mas kunci lo, Mas. Iki pemandangan dari atas, guys. Kunci manual ya, Kunci mana? Tapi dalane elek soalnya gak ditandani ben gak dienggo trek-trekan. Iki aku jalan kaki mampir Tumbas Batagor Siomay di cemilan. Niki tiangnya manten? Oh, nggih. Ini enggak daerah Pasar Sumbru. Ini pemandangan nih. Ning kene iki hawane adem apa panas ya? Sing kene iki. Apa panas iki?
Tapi mlebu sing kayu putih kuwi kok adem ya ngono kuwi. Aku sing gumonku iki wingi lho, padahal dia iku dataran tinggi ngono lho. Wong sampe nanjak koyo ngono lho. Aku kenapa panas ya? Terus omahe sapa, Pak? Sing cedhak omah Mbok D. Namanya Mbok D kuwi? Mbok sing kuwi lho, apa jenenge? Sandale Nizama Keri lho. Oh, Mari Senen. Siapa jenenge? Partun. Ya, kuwi malah di bawah tanah ki tambah masyaallah. Kuwi anget ya, sumuk ngono lho. Main ngono wae, Mas. Hah? Iki masjid, kok tak duduk masjid e, guys. Pak tak buka dulu ya kocone. Iki masjid pas tak nggo leren. Hah? Ka'bah, Mas. Iya, Pak. Iki to rene. Oh iya, ya ora ketok Pak kabahe. Iki masjid pas tak nggo leren pas aku lamaran, guys. Loh. Samaran. Biyen aku lamaran kuwi mampir ning kene masjid. Apa? Dari masjid. Ya, dalam. Ka'bah. Awah. Iya, Ka'bah. Iki wis nyampe kota ki arep beli es dawet jabung ki arep dibungkus ae. Lewat kono ae. Bungkus 4. Hah? Iya, ini beli es dawet. Wis mari tumbas mau entek 23 tak spill nih. Gorengane mau hargane 1.500-an, terus es dawet kuwi regane 3.500 satu porsi nih. Iki khas Ponorogo. Siap guys, gue bakal tak lanjut neh. Alhamdulillah iki wis tekan Ngawi guys. Iki mau sempat macet ning gone daerah Madiun. Mau rekane arep mampir ning gone Pentol Curah, tapi berhubung macet iki dawa banget dan hawane iki ning kene panas, dadi aku wegah. Terus sae iki cuaca ning panas ket mau ket budal ning gone Ngawi. Panas ya Dek ya. Panas. Yuh, arek Pak kacamata. Biar lihat, gantengnya lihat Mama. Oh, ada tuh. Dan ning kene iki lampu merah iki suwi banget loh. Terus ambek ora sumbut ambek mlakune. Kok lagi mlaku wis lampu merah. Jadi semari macet ya kuwi barang. Gak iso cepet. Iki
Iki insyaallah rencana arep mampir ning gone masjid sing lagi dibuka ning gone daerah Bojonegoro. Perbatasan Bojonegoro Ngawi, tapi kok cek melok Bojonegoro. Masjid gede. Aku kat mau turu, guys. Apa? Mana lo? Apa tuh? Happy birthday to you. Oh ya, happy birthday to you. Alhamdulillah cuacanya ini cerah. Alhamdulillah gak udan. Tapi panas. Aku asenan nih. Cek kerasa panas yo. Dalam. Ciu. Adek nanti mau beli apa? Adek mau beli apa? Oh jajan, ya minta jajan apa? Nanti ya mampir di masjid ya Allah ya kamu nanti ya. Ikut apa? Adek nanti ikut apa? Mama. Gak boleh gitu ya. Ada patung. Habis ini ada patung apa iki? Kiri jalan gitu. Apa pesawat ya? Pesawat ya. Ini kiri jalan nih loh. Itu depan itu ada pesawat. Itu depan ada pesawat. Ini pesawat. Loh kiri jalan nih loh. Ini loh pesawat. Hah? Nah. Ada. Ya enggak ada, cuma kuwi tadi ada di Magetan tadi. Iya. Sudah enggak ada. Mau nih Mas Pati mau enek, Dek. Adek tidur, Mama ya tidur. Aku tidur ning aku turu ket Madiun mau. Tangi-tangi tekan Mas Pati. Sing ora turu iki Mas Sito iki lho. Pak sopir. Kok bakalan tak lanjut ning gone. Ya Allah, bakalan tak lanjut ning gone masjid. Ngene cedek-cedek masjid bakalan tak video maneh. Alhamdulillah wis tekan Bojonegoro. Iki aku rencana arep wah ning kono enek ta? Mestine ning kono enek, Pak. Tapi kok penuh ngono. Iki arep mampir, ya Allah penuh ning gone masjid. Gak iso ta iki. Mbah, coba apa rene-rene enek ora? Maksudnya kan gak ada. Iku lagi mari metu harusnya enek, Pak. Cek golek parkiran. Cek. Langsung masuk enek. Oh, iki masjid deh. Masya Allah, be. Lurus toh, ya. Masuk. Kuwi lho, Mak. Entah kok masih kan lho sampean bersih. Masuk sana loh, Pak, enggak apa-apa. Masuk sana iki kanan kono masuk. Mas. Belok kiri ini ta? Ya. Iya. Nanti. Iya. Ki golek parkiran sih. Puter ta, Pak? Langsung. Lah iki masjid apa ya? Namanya aku kurang ngerti sih. Masjid apa?
Cuma ini memang lagi bukaan, lagi berapa bulan yang lalu kok bukaan nih. Tiap aku ning Ponorogo lewat kene kuwi urung buka. Kene parkirane ya luas banget. Oh enek parkir VIP barang le. Soalnya iki tepak aku teko kene iki jam 1 siang. Sisan arep sholat duhur. Tapi panas banget ya Allah. Insyaallah. Ayo yang jajan es. Iki panas-panas yang payu iki. Bakul es. Masjid. Amin. Insyaallah. Endi lendang. Iku lho. Iki nek rame iki koyo arep mengabadikan momen iki kurang pas. Ini masjidnya gede banget guys. Panas banget. Kok layanan yang gini sih? Ya ada ini sama. Ini sama. Bye. Ya arep wudhu sik, soalnya arep sholat duhur. Insyaallah. Pak, engkau tunggu kene ya? Tunggu kene. Panas guys. Nah, aku ini panas banget guys. Ini rapatnya rame, ini mau ini arep budal mampir, tapi cerere besok aja nek mulih mampir. Tapi saya tambah rame, padahal ini harusnya arus balik waya wong kerja kan harusnya, tapi kok tambah rame. Ayo mama tak aja berangkat wis dekat sih. Ki waktu nih wis saya pulang, mari sholat ngasar terus pulang, terus iki rame banget mau sempat sepi. Aku sempat ngemil juga ning jero nggo makanan, tapi gak ning masjid ning ngene apa halamane ngono kuwi. Ha iki aduh panas guys, iki kaki lho, kaki panas iki, sandalnya tak taruh ning kresek. Oleh ta ning dhuwur? Hah? Ning dhuwur ngene oleh? Oleh.
Ki semakin kesini semakin berdatangan loh. Kita dudohno selamat datang. Aku gak nggawa nindi. Nindi. Ki apa? Ki singkapan formasi Kalibeng Masjid Margomulyo. Ki rame banget. Iki mau sempat sepi loh, mobil-mobilnya sempat pulang. Iki loh. Ih, masjidnya. Apa sing sak ikhlas sih? Iki pulang. Iki tekan rumah paling 1 jam setengah mungkin nek gak macet. Muga-muga Ijama wis panasen. Ijama wis panasen, papa wis panasen salib panas banget niki. Iki mulai berdatangan. Ning kono iku juga enek bazar makanan-makanan nih. Aku mau sempat belanja ning kono. Waduh iki piye iki mobilnya ra iso metu. Alhamdulillah iki mau wis tekan omah guys. Jam 5 aku teko omah. Berhubung HP ku mau mati, iki lagi tak lanjut neh. Iki mambengi ning gone daerahku, ning gone Tuban iki aku kan wis tekan Tuban. Kuwi kupatan. Iki aku alhamdulillah jek kebagian lontong ambek sayur. Sayur apa iki sini? Panggang. Iki ya oleh wong sih, ibuku oleh wong terus aku cek bagian. Iki bocilku ya maem mbek lontong mbek bakso. Nizama. Nizama. Lihat mama dulu toh, ndak boleh HP-an dulu. Lihat mama dulu, lihat. Bocah wis gak ngonan. Bu ijek, Bu. Sepeda adik mana sepeda adik? Sepeda adik mana? Oh enggak ada. Oh iya, bawa sini. Ngeng bawa sini. Iyut Bu, nek iyut iku wis kenyang. Aja dipaksa. Lah iki adik Nizama. Wingi oleh apa? Ditukokne Umi sepeda. Sepeda apa Dek iki? Skuter. Iya. Piye nek make piye coba tuh. Kok gini? Sik. Awas. Dinaiki. Lah iki bilang gimana Mbak Om? Makasih ya, sama-sama. Piye iki nek nyetak piye sepeda? Gimana? Ya wis guys, kuwi mau perjalananku. Pulang Tuban. Awas, iya minta Tante Linda dulu. Pulang Tuban. Ya mau perjalananku mulih nang nggone Tuban, sesuk tanggal 9 wis wae balik nang nggone Surabaya. Sesuk istirahat total. Terus sesuke balik. Ya wis guys ya, bye bye. Jangan lupa like, comment dan subscribe ya. Assalamualaikum.